Sak pupu. Lagu selanjutnya. Yo muda.
Cahya muda. Naming kalih campur sari Cahya Muda. MC nipun. Walaupun naming lewat YouTube nggih. Oh nggih, nek teng YouTube pripun Pak Bagus nggih? Asline pripun menika? Nggih, lebih dari YouTube. Tuwek nggih? Lebih dari YouTube. Aja semalang.
budaya menika cahya muda nggih. Cahya muda nggih. Wah, amazing nggih. Menika nggih anu cocok nggih. Anu penabuhe tesih nim-nim sedaya menika cahya muda. Luar biasa. Jumbuh kali niku nggih. Nah, jumbuh. Tuwek dhewe pojok. Mboten menika. Nggih. Ayo, Bapak tambah malih mboten? Lestari nggih. Oh, Lestari. Oh, nggih, siap. Entene Rizka niku Pak Lestari mboten tumut niku? Oh, mboten. Barter. Wah. Aja semalam. Terus aku ingin Cahyo muda. Iya. Apa kabeh lelakonku kowe teko nglarang hatiku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ono gunane atiku tansah nelongso sudan tangis sasanku sakandina tak kondeli tak tresnani ora ngira tansah mbok apusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotke marang wong liya ora lilo ati kudu lilo lilo kowe digowo wong liya senadyan uripmu wis mulya mbok yo Sapupuh yo. ati Saka. kesiksa Cahyo muda. Pop Payu Audio. Cerah foto. Opo kabeh lelakonku kowe teko nglarani hatiku urip tansah kaya ngene bebarengan wis ra ono bisane atiku tansah
ngomongke marang wong liya lilo ati kudu lilo lilo kowe digawa wong liya senadyan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kesiksa. Ya sampun, satu lagu. Ayo, gendang ayo. Nunggone kalian ya. Monggo Mas Tulus. Monggo masih. Sami pinarap iki. Ini kok yang kakung monggo. Nggih. Parani. Ayo. Gendang dijemput, ayo. Ayo, mani ora? Jaluk karo adine. Gendang kene. Salaman Amel. Ayo. Isih bujang lho Mel iki Mel. Jos. Wis kenalan urung mau Mbak Gea. Jenengmu Cahyo Muda. Manis ke kau
Muda luar biasa. Luar biasa. Nggih. Saking Wonogiri. Asli Wonogiri. Apa aku ngomong tembeng tak mau penting ya? Iki lho Nyu Cahya Muda. Penake saiki nang gosip sono, Mas. Iya no. Ya dong.
lagune penake koyo ngene kok sing duwe ora penak ya. Bapak. Sing duwe penak ora. Ora ana kae. Bapak Saiful Hajat ya Nggih. pun ngersake lagu ngono lho. Monggo. Bapak mboten Kapan lagu mboten? mboten pengen ngersake lagu, Pak. Oh lagi foto-foto, lagi foto-foto kene. Wah, kowe iki kok ya melanggar pelaturan, iki melanggar iki. Ya ampun. Anu iki iklan sedikit. Ibu kagungan lagu mboten. Bapak. Napa, Pak? Ah, ki ambek Niki niku. nanggape pun larang. Hati-hati. Oh, hati-hati, langkon Putra hati-hati. Nuswantara. Nus Putra Nuswantara. Nggih. Wis pokoke iki hati-hati ya diaturke, Putra Nuswantara ya diaturke. Nggih, siap. Nggih, siap. Kok mboten ket wau to Pak ngersake lagu, Pak? Najan sepisan ketemu. Matur suwun Ibu. Nanging gedene rasa arep sok kapan balemu. Cahyo muda. Wong ayu sing tak tresnani rena wengi wetake impi aku ora bisa lali mong sliramu Iya, ning ati sliramu sing tak tresno karo wong liya aku wis kebaca tresno nanging sliramu mung gawe Hae Mas. hae nang endi le hae Biasanya kan hae langsung sor. oh ya beda Neng apa sliramu